Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'du. Ustadzinal karim Romo Kiai Haji Jamaluddin Ahmad, akhinal karim Gus Mas Duki, Syekhinal karim Romo Kiai Nur Kholis, Ustadzinal karim Gus Taufik, Al-Mukarramun, para bapak kiai, para alim, sedaya kemawon al-akhos panjenenganipun Gus Abdul Qayyum, sedaya kula wau ingkang selalu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, ugi ingkang tansah kita dherekaken lan kita hormati. Bapak Ibu ingkang sami hadir, utamine para sesepuh bini sepuh ingkang sanget kula mulyakaken, kemanten 32 perangkat yang sangat berbahagia. Kula nggih nyuplik sekedhik Romo Kiai Haji Jamaluddin Ahmad ngawontenaken kemantenan kaya ngoten kadhahi. Dadi sponsor kemanten niku mboten namung Romo Kiai Haji Jamaluddin Ahmad. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nggih dadi sponsore kemanten. Niki kitabe naminipun Fadhailul Quran. Teng mriku dipun riwayataken ana Joko Tuwa gak rabi-rabi. Mulane niki disemponsori kaya ngeten niki ya cek gak ana Joko ketuweken, cek gak ana prawan kawak. Lha ngeten niki sponsori. Lah niku nggih ngoten. Joko Tuwa gak rabi-rabi dipun tanggerti dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Le dalem umurmu wis pira? Umur kula niki 97 tahun Kanjeng Nabi. Gurung rapi dereng, aku kuatir nek kematen. Apa gak rapi? Kula kuwatos mboten saged ngimoni. Kanjeng Nabi dawuh, kowe gelem tak duduhi ngelmune sugih. Ora kok ngingoni bojo siji, masih ngingoni bojo papat gak kangelan. Tapi niki mboten sponsor wayuh lho. Kalau niku lek dikongkon ngaji niku mboten ngaji, ngomong pokoke disangoni ya ngomong. Terus pundi Kanjeng Nabi ngelmune sugih. Ini awakmu apal surat Ikhlas. Alhamdulillah Kanjeng Nabi apal. Salat Ikhlas iku pokoke kok amalno. Cukup kanggo ngingoni bojo siji. Carane Kanjeng Nabi, surat Ikhlas diwaca ping 4 padha karo maca Quran sakatame. Tapi mboten kula tuduhno rahasiane mek juplikane tok. Awakmu apal surat Idza Jaa Nasrullah, apal Kanjeng Nabi. Nyekel surat loro iku pokoke kok amalno. Wis cukup ngingoni bojo loro. Lho rahasiane mboten kula tuduhno nggih kawula. Awakmu apal
surat idza zilzilatil ardu zilzalaha apal kanjeng Nabi iku kok amalno telung surat iki wis cukup digawe ngene bojo telu awakmu apal surat qul ya ayyuhal kafirun nggih apal kanjeng Nabi surat papat iki kok amalno Gusti Allah maringi kecembaran awakmu gak kangelan iso ngingoni bojo papat ini jenengan mesti takon lah gegeri ya napa lho sanganane kok gambahas kitab lho ngoten titik-titik kula gambahas kitab jenenge Fadhailul Quran. Para hadirin mulane kula kali panjenengan iki sekecoh umpama pinarak wonten sak ngandhape para kiai. Kula yakin ageng barokahipun. Ngenten. Kula tak cerita. Kala wau Gus Abdul Qayyum ngendikaken tarekote Imam Suhrawardi. Kula niki mboten kok tarekot. Kula nate dipun dawuhi kiai. Lho, penake gembul kiai iki. Bab napa? Diparingi iso ngaweruhi barang sing durung teko, malah wong Jawa nek ngarani niku sak jeroning winarah. Sidik peningali. Kula apal dongane. Ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya samidu ya hailutin lahutin dairahut mahin kaitof halut. Tapi niku gak rumanane kula nggih. Kok lut-lut tok niku ya napa ngono. Cuma enten sing jelas. Allahumma kshif qalbi minal ghaflati wa 'allimni ma lam akun a'lamu bihi wa bayyin li ma us'ila bihi anhu la ilaha illa huwa la ma'budah siwahu. Niku kula aturaken dhateng ulama sepuh kula angsal donga ngeten ta ditolak aja kok lakoni wong roh sak jroning winarah iku gak enak le. Kok munda-munda nek ana tamu teko kok congklok. Sampai teko mriki ajenge patos nomor nggih. Untunge jejer ulama niku ngoten. Emeh kula pasani. Kok kira-kira pun kula pasani ngoten mboten perlu lungguhten podium ngeten niki mboten ngono. Nyongklok wong mawon ngoten wis wenane. Sanes tarekat sing kula aturaken tapi niki Fatihah kedah nyangkut dhateng Mbah Imam Suhrawardi. Insyaallah bakal diparingi roh apa-apa sing kate kedadean. Lah nek ngoten penak ana wong nyalokno bupati moro, sampean gak dadi lho ngoten malian. Nggih Yai masih mboten dadi kula niki sedekah tang panjenengan. Lho ya iku anjene sing tak enteni lho ngoten. Jadi enten mboten penake alhamdulillah didhawuhi kaya ngoten kula mundur. Nah niki sing critane Imam Suhrawardi. Tapi jane ulama teng tanah Jawa niki kathah ulama-ulama niku sing macem-macem lampahe. Nuwun sewu. Iki kula nyeritaken Mbah Kiai Khalil Bangkalan. Mbah Kiai Khalil Bangkalan niku langgare niku imamane 3. Napa nih? Lawangi 3. Ngadep ngilen, ngadep ngaler, ngadep ngidul.
Niku kula tanglet-tanglet. Ini tiang-tiang sepuh wong imaman kok ana lawange telu. Ha iku mbek ngimami ngono lawange dibuka iso tolah-toleh ini. Tibae ngeten. Zaman penjajah. Mbah Yai Khalil niku oleh berjuang belani rakyat niki total. Usume rakyat pundi-pundi niku kekirangan pangan tapi Madura. Barokah Mbah Yai Khalil gak ono wong kekurangan pangan. Sebab Mbah Yai Khalil niku peninjing bengok-bengok. Dulur-dulur monggo nglumpuk mriki sing kober sembayang kula jak sembayang. Dene sing mboten kober pokoke sampean teko. Kula mungkin wiritan dene sing kober kula jak wiritan sampean wiritan. Dene mboten kober sampean menentok pokoke teko. Niki sak teruse. Areng pun Mbah Yai Khalil niku angsale wiritan selesai. Sajadah niku dikebutaken. Dhuwit ngene imaman niku zamane dhuwit kricik, dhuwit putih. Kelumbrukan. Wong-wong niku diwelasi kabeh. Masih sing sembahyang, masih sing wiritan, masih sing gak. Sing butuh dhuwit sampean ngapik dhewe tapi aja sampai suloyo. Nek keluarga sampean situk ya ngapik situk ae. Nek keluarga sampean luru ya ngapik luru ae. Nek keluarga sampean 10 ngapik 10. Lho jenengane wong lho duwe klumbrukan. Insyaallah nggih padha kali kula lho ngoten. Nek gak nyulayani kok kurang lega. Ana sing keluargane situk niku kopiah dibuka dibeki. Nggih. Ana sing keluargane 10 niku cik nrimani njupuk mek situk diadaisak. Subhanallah. Bareng wangsul ten griya masih diadai kopiah nggo omah dibuka ya tetep situk polane keluargane mek situk lho ngoten. Masih jika situk niku pokoke keluargane 10 ten sakniki digrayai ya tetep 10. Nah tapi nek kula kali panjenengan dundung dhuwit kok kaya ngoten, durung tandang wis melarat dhisik niku jangan-jangan. Ora rawuh sing minulya bareng wong Madura niku mboten enten sing kekurangan pangan karo londo niku diselidiki. Selidiki apa sebabe? Jawabe barokahe kiai Mbah Yai Khalil olahane saben esuk dundum dhuwit cukup digawe mangan sedina. Londo penjajah roh kaya ngoten niku dianggit nyaingi kekuatane londo. Mbah Yai Khalil parani karo londo. Pak, apa sampean jadi dundum dhuwit? Apa sampean nyitak dhuwit? Iya. Endi citakane? Lambe. Oh, tibae lambe niku citakane dhuwit. Lah coba kula mriki mboten ngomong lambe kula gak ngarah najine berkat. Tibae citakane dhuwit. Penyanyi mawon kagek lemune lambene ya kalih bayaran lho ngaten. Oh tibae lambe niku ya penting lho ngaten ngene. Mulane kula niki masih keren-keren ya ngomong ae, pelane ngeten isin mbek kencengane. Ada hadirin londo dikandani kaya ngoten citakane dhuwit niku lambe. Mosok wah. Kemantene tepak guyon ngeten. Wih, ngene. Kula nek kaget eling kemanten ngeten kadang-kadang kemanten 34 sing jangin duwe anak dhisik iku sing sapa. Lho nek kula iso mbade. Lha ya wong kabeh iku nggawa kembang melati. Pokoke sing memel ya iku sing gelis duwe badhe.
Wis babar sauni-unine. Kaya ngoten niku lho Mbah Yai Khalil niku dicekel karo londo. Dilebokno tahanan. Mbah Yai Khalil dilebokno tahanan. Ketoke ning jero tahanan. Tapi sak beni Yai Khalil tetep sembayang duha kanggo langgare sing imamane ana pintune telu. Ben isuk tetep Mbah Yai Khalil dondom duit. Lho, nggo jero tahanan lho kok kober dondom duit. Lah kula panjenengan sing cul-culan kok gak kober dondom duit. Bapak diolah alik kula. Lah bengi-bengi dhewe ngono. Pun bareng kaya ngoten enten sing lapor. Mbah niku teng jero tahanan. Tapi nek inji tetep dundum duit. Nggih. Diinjeng teng tahanan niku nggih enten. Diparani ten musala niku dundum duit niku nggih enten. Lho londo niku lho sempat mleru. Iki sing Mbah Khalil temen niku sing endi engko iki tak cekel wong kono wis ana. Lah nek tak gembulno rono ya nek gak tambah akeh. Bingung dhewe londo. Lho akibate bingung niku lho. Londo niku wetenge bek-bek. Dodone sesek. Ngentut ora iso, ngising ora iso, pipis ora iso. Subhanallah. Wingung. Nerwetek angger sesepuh Jawa diparani wong disuntik ora mempan, diobati ora mempan, diboboki ora mempan. Enten sesepuh ditanggleti, "Mbah, sakit kula niki tambani napa?" Jawabe, "Sampeyan niku polahane ngani ngoyo nang wong suci. Jenenge kiai, jenenge ulama. Dadi sampeyan niki iso waras, tapi nek tiyang sing sampean kani ngoyo sampean lebokno hukuman niku sampean tokaken. Parani gawakno kreta. Asale budale surung gledekan numpak kreta. Mbah, lapo londo. Wis pundi Mbah, kula dherekaken wangsul nitih kreta." Mbah Khalil, kiai ku gak oleh kuruh kudu netepi janji. Terus pundi Mbah? Jare aku dihukum iki 7 dina. Lah sik 2 dina aku ya moh. Malih diarani kiai gorowan. Jadi ngoten artine. Masya Allah. Lah kok kula sampeyan lah palang metu lah ngene. Mbah Yai Khalil moh rene. Jarine londo lah nek ngenteni 7 dina. Ya wis dadi kendang awak-awake ngoten niku paksa mboten purun sak monten kegiatane tiyang sepuh biyen. Subhanallah, kula mboten ngarani kiai. Nek wong kaya kula ngeten iki gak keduman dhuwit ngene lara atine lho lah ngoten. Lho napa malih kaya sampean ngoten ta kira lho. Masalah. Ana pilihan gubernur ya ke wong ngurus padahal ya gak dadi jagone. Dan ya kok dadi. Hadirin niki perjuangane Mbah Yai Khalil dumateng rakyat Madura. Nggih. Nah, saniki bab gayuh dateng kemanten. Ya kemanten ini saking gak ono tapi insyaallah ya krungu nek gak turu lho ngoten ngene. Mbah Yai Khalil niku jelasaken wong iki nek kepingin bahagia dunya akhirat lakune mek siji, yaiku maca istighfar.
Subhanallah. Ngoten niku enten tamu king tanah Jawa niku papat. Dugi Bangkalan ditangkleti kali Mbah Yai Khalil. Niki sederek saking pundi? Saking Jawi, Mbah. Niki sak dulur napa sak tangga napa sak desa napa dos pundi? Mboten, Mbah. Tiang sekawan niki gadah kepentingan piyambak-piyambak daerahi mboten sami. Nggih. Lek ngoten kula takoni karo siduk mawon. Nomor 1 niki sampean keperluane napa niki? Meh nyenggol sing dhisik niku wae. Anu, Mbah. Gen kula niku peceklik. Pun santawis setengah tahun mboten enten Jawa. Lepen-lepen asat, sumur asat, wit-witan padha mati, ngambrak dateng Rajakaya nggih kathah sing mati. Konco-konco usaha sembahyang istisqa Allah dari ngijabahi. Lah terus jalan keluar terus pundi, Mbak? Nyuwun sewu ringkes mawon anjane waktune wis bengi. Sampean kula ijazahi pokoke sampean lakoni insyaallah segera Gusti Allah nurono udan sing barokah. Nggih, Mbak. Tapi sampean lakoni nggih. Sampean sing kathah lae maca istighfar. Matur nuwun, Mbah. Ngenteni. Sing nomor kali niki napa? Kula niki mboten masalah peceklik, Mbah. Kula niki sudagar, tapi saniki bangkrut. Dadi asale sugih malih melarat ke darat niku bangkrut. Lah nek syukur melarat ngoten sik ringan. Melarat ke darat jenenge bangkrut. Umpama, Mbah, kendaraan griya sawah kenduwean kula sedaya kula dol damel nyaur utang mboten mampu. Lha niki jalan keluare napa, Mbah? Gampang jarene. Pengin sugih mawon gampang. Sampeyan kula ijazahi nggih. Napa, Mbah? Sing kathah le maca istighfar. Nggih matur nuwun, Mbah. Nah, sing sampeyan ya napa? Kula mboten masalah ceklek, mboten masalah bangkrut. Sing kula masalahaken bojo kula niku gelek ilang. Oh, ngoten ta. Jane bojo gelek ilang niku enak. Awet gak kesusun duwe anak. Lah nek bojo kaya bantal ya bolak-balik duwe anak. Mboten, Mbah. Ya napa kula nyuwun napa damel nyrimpung bojo kula jeng mboten lunga-lunga. Umpama anak sampean kathah mboten ketun, mboten, Mbah. Nggih. Sampean sing kathah le maca istighfar. Insyaallah bojo sampean mboten lunga-lunga. Matur nuwun, Mbah, ngenteni. Mari ngono sing terakhir. Dalem, Mbah. Oh nggih. Napa? Kula niki mboten masalah keceklik, mboten masalah bangkrut, mboten masalah bojo. Desa kula niki kathah maling, kathah perampok. Pun loro kabeh masyarakat boten saged nanggulangi paring perampok. Damel magri desa ngoten lho, Mbah, sekiranya selamat mboten enten napa-napa. Nggih, sampean kula ijazahi sampean lakoni. Nggih, Mbah. Sing kathah le maca istighfar. Matur nuwun, Mbah. Metu. Pun pamitan dateng Kamal. Jange nyabrang lautan niku dadak omong-omong. Niki wau ya napa nggih? Rumangsa kula ketumpang esuk. Mbah Yai oleh ngijazahi. Lawang peceklik ya istighfar. Bangkrut ya istighfar. Bojo gelek ilang ya istighfar. Akeh maling, akeh perampok ya istighfar. Mboten keliru ale ngijazahi. Jare ngoten arene. Lah nek gak enake dadi kiai ning ijazahi terus dianggap keliru niku gak enak ngoten. Lah nek jare kula bak keliru bangga lho ngoten sing penting ana wejanine lho. Ben balik mawon napa nggih monggo pun balik. Timbangane iki dilakoni mboten hasil. Balik. Bareng balik sowan. Lho, kok kaya wong iku mang jare Mas Eko. Nggih, Mbah.
Lah napa mriki malih? Dan saya Mbah mboten keliru sampai lengi jaga. Subhanallah. Mbah Khalil niku ayem mawon nggih. Sakjane leh kula ngemehi ijazah niku mboten keliru. Cuma sekedhik mboten kula dudono dasare. Malah niki kabeh niki ana dasare niku penak ngoten. Nggih. Nek klirune mboten kleru. Dasare sing dereng kula dudono. Terus pundi, Mbah? Monggo dibuka Qur'ane. Dibuka diwaosaken. Lho tadi cek kaya ngaji temenan ngoten lho Qur'ane niki Kang. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa 'alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Gusti Allah dawuh istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nuwun sewu derenge. Umpama sampeyan niku dosane ngebeki jagat, lajeng sampeyan oleh maca istighfar niku temen disepuro karo Allah, mboten ngarah nek sampeyan kecemplung neraka mesti mlebu swarga. Lho monggo diangen-angen derek, swarga niku lho disunggek istighfar kenek. Napa malih mek kadare udan disunggek nganggo istighfar. Pokoke temen Allah janji yursilis samaa 'alaikum midrara. Timbang nggih. Pokoke temen istighfar. Dilungkas udan tapi udan barokah. Nggih matur nuwun Mbah, matur nuwun. Anjane nek didudono dasare niku penak. Lah masih sampean nggih ngoten bangkrut. Larang pun diregani harta benda sampean sing entek karo swarga. Nggih larang swarga malah nggih. Sampeyan gelem maca istighfar subhanallah. Swarga dimehno napa malih kadari sugih nggo donya. Pokoke temen maca istighfar wa yumdidukum bi amwalin. Jelas sampean jange diparingi sugih luweh sampai harta benda ini mboten mentas mangan. Nggih mangke. Masih sampeyan nggih ngoten. Bojo sampeyan gelek ilang. Tiyang niku nek maca istighfar kathah dadi ahli swarga. Nggo swarga niku lho oleh bojo widodari. Sampeyan tak takoni ayu pundi bojo sampeyan sing gelek ilang karo widodari? Ha, nggih elek bojo kula malah. Ngene. Lah wong widodari kena disunggek karo istighfar tandane bojo elek maneh gak kena. Oh. Masyaallah. Nggih. Oh nek ngene ya malah kudu ayu ae. Lha malah. Iyalah wis sembuh. Istighfar. Jadi bojo sampeyan wacana istighfar mawon, mboten lunga-lunga tapi janjine Allah wa banin. Sampeyan jange diparingi anak kathah sholihin sholihat. Mboten napa-napa, Pak. Lah masih sampeyan nggih ngoten. Desa sampeyan diubek maling, diubek perampok. Lah nopo sampeyan susah-susahne bengi direwangi melek nguber maling, nguber perampok. Mboten ngarah sampeyan menang mbek maling, mbek perampok. Betah malinge meleke timbang sampeyan. Tapi nek sampeyan wacaken istighfar, Gusti Allah janji wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Desa sampeyan dijogo karo Allah. Diibaratno istighfar mlebu swarga, nggo swarga niku gak tumon perampok, gak tumon maling. Lah sampeyan gelem maca istighfar, kula yakin desa sampeyan jange dadi desa baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur.
ngeten iki sampean kadang atine wis mangkel engko tak lak diluk wis dipungkasi tak dawakno titik kok ngoten lho. Para hadirin niki babagan kemanten mawon sing kula bahas niku. Kemanten niki wong rumah tangga niki nek ndelok laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Loh, apa-apa yang terjadi pada diri pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semua adalah menjadi contoh yang baik. Oh nek ngono-ngono ora bab liya-liya masih bab rumah tangga niki Kanjeng Nabi iso dipandang. Satu gambaran Kanjeng Nabi rumah tangga niki nggih natos bentet kali keluarga. Malah niki mboten kula critakno kathah jejer telu mawon. Nggih. Ana kalane bentet niku sebab salah paham. Ana kalane bentet niku sebab penjalukane wong wedok. Ana kalane bentet iku sebab dikacu karo wong liya. Lha niki kudu dieling-eling. Masih kemantene gak ana aku ya ngomong ngono ae wis ngono ae. Nggih. Telung perkara. Napa nate Kanjeng Nabi niku soal rumah tangga dadi salah paham. Nuwun sewu. Kanjeng Nabi niku garwane kathah. Lho kula crita garwane kathah nipun kathik lara ati kok sangkakno sponsore wong wayu mboten ngoten lho. Pancene kathah garwane. Cuma Kanjeng Nabi niki saben dalu gilir. Satu saat Kanjeng Nabi wancine gilir dateng Nyai Aisyah radhiyallahu anha. Kanjeng Nabi mantun ngimami saking masjid Madarari niki kraos sakit. Kanjeng Nabi nek jam pimit niku mboten iwu-iwu, cukup madu. Nggih. Jarine Quran yakhruju min buduniha syarabun mukhtalifun alwanuhu bihi syifaa'un linnas. Jadi Kanjeng Nabi jampine namung madu. Padahal garwa semonten kathah sing kagungan madu niku namung Nyai Saudah radhiyallahu anha. Kanjeng Nabi medal saking masjid langsung pinarak dateng Nyai Saudah radhiyallahu anha tenggriku ngunjuk madu. Yang ngunjuk niku nggih mboten kesusu-susu. Contone mawon ngeten. Lha iki conto lah ngoten nggih. Kena-kena bismillahirrahmanirrahim. Lho niku wong contoh lho ngoten lho ngono. Dadi tiyang ngunjuk niku mboten kesusu-susu. Lho Kanjeng Nabi rawuh dateng Nyai Aisyah radhiyallahu anha telat. Kanjeng Nabi niku lho dibasek. Mboten diwawuh kalih minggu. Bojo akeh situk gak wawuh. Ndas niki ngeluh. Apa maneh bojo situk gak wawuh pisan. Ya iso turu go emperan barang. Ya, lho ngoten niku Kanjeng Nabi niki segala sesuatu niki sing dipadosi niku mboten bab kisrune. Jarine arek sakniki yang dicari adalah solusi yang baik. Uswatun hasanah. Kanjeng Nabi tenang-tenang ditanglet-tangletaken dateng pembantu nih. Lajeng kepanggih solusine salah siji pembantu niku matur. Yang Rasul apa? Nyai Aisyah radhiyallahu anha mendel tangune kalih minggu. Niki namung sebab salah paham rawuhe panjenengan niku lho radi telat dateng pundi. Kanjeng Nabi, ya Allah, aku mampir nanggone Nyai Saudah nginum madu.
sing marai ndadekno kesalahpahamane rumah tangga iki adalah madu. Mula sangka dene iku aku sumpah wallahi aku gak bakal ngombe madu selawase. Lho kaya ngeten iki lho wong utusane Allah, malaikat Jibril mandap langsung beto ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Nabi, lapo awakmu kok ngaramno barang sing wis tak halalno nang awakmu? Oleh kok haramno iku mung sebab remeh. Awakmu mung kadar kepingin diwawuh karo bojomu tabtaghi mardata azwajik. Balekno kudu dihalalno maneh wallahu ghafurur rahim. Apa sing keluputan do awakmu gak ono babar pisan kabeh di ngapura karo Allah. Adan kadang ayat niki nggih bingungaken. Kanjeng Nabi ngaromno apa tibake mardota azwajik mung kadar kepingin diwawuh karo bojone. Ibab kesalahpahaman. Mulane kula kali panjenengan rumah tangga salah paham niku lumrah, tapi harus dicari solusi yang baik. Kadang-kadang niku bab mangan ngoten ndadekno salah paham, napa-napa ndadekno salah paham. Ben nomor kalih penjalukane wong wedok. Mulane pun cacak kok kula panjenengan malih gak dijalukono karo wong wedok. Kanjeng Nabi niku disuwuni kali garwane. Disuwuni perhiasan. Cekne padha karo wong wedok-wedok liya niku. Mosok usume wong nganggo perhiasan kok ora. Lah niku kula kali panjenengan persiapan aja sampai dijaluki. Nek iso bojo iku ditukokno kalung 100 gram. Ngomong ngono ya wis. Lho, Kanjeng Nabi niku disuwuni perhiasan. Mulane sering nek tenggene walimahan niku diceritakno seorang istri minta sesuatu kepada sang suami, jangan sampai di atas kemampuan sang suami. Nggih. Malah kula sering gawe gambaran sing lanang buruh keruk wedi, si wedok ndodro njaluk ditukokno sepeda motor. Secara tidak langsung padha ae karo bojone didongakno muga-muga rika mathek kender. Lah nek bojo siji njaluk perhiasan, ya siji garwane Kanjeng Nabi kathah. Dadi kepireng malih kaya dimu. Nek niki ditumpasno kula nggih. Niki ayate keras, sing ayat niki mboten iso diempakno nang bojo kula bojo panjenengan. Nggih. Ayate ngeten. Ya nisa an-nabiyyi in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alaini umatti'kunna wa usarrikunna sarahan jamila. Bojone Nabi ku cadangane swarga. Lah nek bojo duduk bojone Nabi ya cadangane ya pawon niku ngene. Nek awakmu kabeh ancene temen-temen gak butuh swarga, sikok butuhno kepentingan urip ana donya lan donya, tak turuti. Timbangane awakmu kecemplung neraka mari tak turuti, tak pegat kabeh. Niki zaman Kanjeng Nabi. Kula kali jenengan mboten oleh nganggo niku. Bojone ditantang pegatan nang. Ya dipegat tadi wahyu. Gendeng hari kowe iku iya jeneng ngawiti. Sing terakhir enten perpecahan rumah tangga nggih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku
mboten namung menawi tindakan biasa mawon garwane dikilir dijak sampai perang niku garwane niku dijak. Ketepatan pada waktu niku sing dijak niku Nyai Aisyah radhiyallahu anha. Ringkese cerita bareng perang selesai, Kanjeng Nabi dawuh sing didhawuhi mboten setunggal sahabat, beberapa sahabat. Wis tak tunggu neng kene. Saiki kelilinono medan perang iki mergo wis selesai. Mbok menawa ana alat-alat sing kari. Mbek menawa ana anggota perang sing kari. Nggih, berangkat. Tibake ngoten niku para sahabat niku pirsa. Enten tiyang setri busanane cemeng. Tibake busana cemeng niku keremenane Nyai Aisyah radhiyallahu anha. Mulane nek ten kene Mekah Madinah ku ana wong wedok nganggo sandangan ireng-ireng niku itbak Nyai Aisyah radhiyallahu anha. Lah nek ngriki mboten lek nek wong lanang sandangan ireng-ireng iku gak niru Ponorogo ya niru Madura. Kempara sahabat niki nyumanggaken Nyai wangsul malih datang sekedup. Yen niku tempat sing sak dhuwure gegere unta niku. Pun konangan karo wong munafik. Wong munafik niku tetep munafik. Mulane kula kali panjenengan iki aja gampang terpengaruh wong munafik. Rumah tangga terpengaruh wong munafik legrek. Mulane sampai cara Jawa niku kan dironde gadah dirompong. Nuruti lambe rombongi pejat lha ngoten iki. Lah niku ngoten. Ibnu Salul malih woro-woro. Umpama sakniki ngoten dilebono internet kabar diolah-alik. Ibnu Salul niki berbicara keras. Aku iki ya apa wong bojone Nabi kok pacaran sampai sahabate. Masya Allah. Kanjeng Nabi nggih sempat mendel. Kok sampai ono kaya ngene iki ya apa. Padahal dia mboten enten napa-napa. Lah hadirin. Akhirnya Kanjeng Nabi niku saking susahe. Tanglet dateng nemen gak pantese. Rati telat Gusti Allah maringi wahyu. Tiba jodohe wahyu niku wallazi tawalla kibrahu minhum lahu adzabun azim. Sabarmu wis cukup. Wong iku nek kemalan ngudal eleke wong tapi gak bener. Sing oleh mudal iki iso dipercaya wong akeh. Di samping dek niku nyandang dosane dhewe, iki mikul dosane wong-wong sing padha percaya kabeh. Mulane kula kali panjenengan niku nek enten kabaran napa mawon, ayo dirungokno sing temenan. Lho ngoten. Barang gak niku diomongno, barang gak diomongno, barang gak diomongno, barang gak diomongno. Nggih. Niki masalah rumah tangga. Bareng enten ayat kaya ngoten mandap, lha niku Kanjeng Nabi baru islah. Nek anjene wong munafik tetep munafik, perbuatane wong munafik gak ono maneh kejaba ngajak barang elek, ngedoi barang sing apik. Niki bab pecah rumah tangga. Lah sakniki ketentreman rumah tangga. Insyaallah. Uang niku rumah tangga niku iso tentrem. Pokoknya ngerti kebutuhannya rumah tangga. Kebutuhannya rumah tangga niku mek loro. Ono kebutuhan usuliyah, ono kebutuhan furu'iyah. Jarine arek saniki ono kebutuhan primer, ya ono kebutuhan sekunder. Kus-kusan kok ngomong ngono barang tiron kok kula niki lho ngoten lho. Jarene wong mriki nek ngarani kebutuhan pokok karo kebutuhan tambahan. Mulane kula kali panjenengan rumah tangga kudu hati-hati.
Nek kebutuhan pokok niki durung diberesi, durung sampurno, temen ojo melangkah nang kebutuhan tambahan. Iso geblak nggo tanah tengah dalan barang. Lah ya wong ngingoni bojo sithik gak mentas dadak akal-akal wayu. Lha ngene. Kacela apa gak dilokno arek cilik. Genderuwo tukang menjahit wiwi gombel ndandakno kotak. Rabi loro morat marit ngidul sinagih hutang lho lak kapok nek kaya ngoten. Nah, saniki kebutuhan primer niku didhawuhno karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min sa'adatil mar'i arba'atun. Bejo kemayangan wong iku nek iso miliki perkara papat. Siji, baitun wasi'ah. Duweni omah sing jembar. Nomor loro, sayyaratun sabiqah. Duweni kendaraan sing cepet. Nomor telu, sirajun mudi. Nomor papat, zaujatun muti'ah, gak tau dicelatu karo bojone iki meneng. Sing papat niku lho sing angel lha nggih ta. Lho niku pusat lho ngoten. Masih duwe omah jembar tapi nek bendina diuring-uring bojo. Omah niki pandangane tambah ciut, tambah ciut, tambah ciut, tambah ciut. Nggih. Sesuk ditawak-tawakno. Kon gelem tuku omahku murah-murahan. Lalu apa Kang? Aku kate minggat lho. Goro-goro diuring-uring bojo. Subhanallah, mulane enake wong lanang niku wis gak tau diuring-uring bojo. Diuring-uring bojo sempit. Masih kendaraan cepet. Ngelencer wong luru disetir. Nggo kendaraan diuring-uring kate lapo gak nabrak. Mamula wong wedon niku ya iso dadi penyakit barang niku lan ngoten. Masih lampu niku lho padang. Diuring-uring kali wong wedok. Tambah peteng, tambah peteng, tambah peteng, tambah peteng. Dadi punjere bahagia niku zaujatun muti'ah, gak tau dilokno bojo. Iki kaya kula niki gak tau dilokno. Mulane ya saenak ngonjen gak tau dilokno. Ya hadirin, kula sampai sering matur. Wong niku nek atine peteng, masih omahe jembar dadi ciut. Turu kasur kangelan gak turu-turu pian masih disuguhi mangan enak gak kalau mangan polane dianggap gak enak. Lah nek pancene wong niku gak tau diuring-uring bojo kula balekaken kaya kula ancene omahe desa gak peduli mangani sego jagung jangan bung kulupe kulup kangkung sambal terasi pecelan kok oleh mangan karo dodok. Saking enake sing tangan tengene lho iso ndulit sambel sing kiwa kok iso nyisekno umbel. Nanti mangane mbek ngeten lho. Nggih. Tidak terasa niki iso lembo ping 5. Ngadeg kangelan ngono. Amula tak kula kali panjenengan ayo dibalekno lho. Niki dieling-eling ngeten. Dadi primer didhawuhna Kanjeng Nabi siji baitun wasi'ah. Sebab barokah bojo gak tau muring-muring, sekali jembar tetep jembar. Sayyaratun sabiqah, kendaraan cepet. Sebab gak tau digremengi bojo, sekali nikmat tetep nikmat. Terus nomor 3 lampu padang. Gak tau diuring-uring bojo, sekali padang tetep padang. Para hadirin, kula mboten nambahi malih namung niku mawon. Jenengan enak guyu sing ngomong meniren. Mboten langkung nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah Rama Yai Gus. Ini kita kongkon donga malih ngeten nggih. Saderenge kula pungkasi nyuwun agunging pangapunten monggo dipun tutup sarana waosan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalli ala Muhammad.
ngeten kula tak cerita kala wau Gus Abdul Qayyum Wardi kula nate dipun dawuhi kiai lho penake gembul kiai niku bab napa diparingi iso ngaweruhi barang sing durung teko malah wong Jawa nek ngarani niku sakrah sidik peningali kula apal dungane Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'du. Ustadzinal karim Romo Kiai Haji Jamaluddin Ahmad, Akhinal Karim Gus Mas Duki, Syekhinal Karim Romo Kiai Haji Nur Kholis, Ustadzinal Karim Gus Taufik, Al-Mukarramun, para bapak Al-Akhos, panjenenganipun Gus Abdul Qayyum, sedaya kula wau ingkang selalu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, ugi ingkang tansah kita dherekaken lan kita hormati. Bapak Ibu ingkang sami hadir utamine para sesepuh bini sepuh ingkang sanget kula mulyakaken, kemanten 34 32 perangkat yang sangat berbahagia. Kula nginuplik sekedhik Romo Kiai Haji Jamaluddin Ahmad ngawontenaken kemantenan kaya ngoten kathah. Dadi sponsor kemanten niku mboten namung Romo Kiai Haji Jamaluddin Ahmad. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nggih dadi sponsore kemanten. Niki kitab naminipun Fadhailul Quran. Teng mriku dipun riwayataken mulane niki disemponsori kaya ngeten niki ya cek gak ana jaga ketuweken, cek gak ana prawan kawak. Lha ngoten niki semponsori. Lah niku nggih ngoten. Joko tuwa garapi-rapi dipun tanggerti dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umurmu wis pira? Umur kula niki 97 tahun Kanjeng Nabi. Apa karapi? Kula kuwatos mboten saged ngingoni. Ora kok ngingoni bojo siji, masih ngingoni bojo papat gak kangelan. Tapi niki mboten sponsor wayuh lho. Kalau niku lek dikongkon ngaji niku mboten ngaji, ngomong pokoknya disangoni ya ngomong. Terus pundi Kanjeng Nabi ngelmune sugih. Ini awakmu apal surat Ikhlas. Alhamdulillah Kanjeng Nabi apal. Salat Ikhlas iku pokoke kok amalno. Cukup kanggo ngingoni bojo siji. Carane Kanjeng Nabi surat Ikhlas dadi bojo loro. Yo rahasiane mboten kula dudono nggih.
Awakmu apal surat idza zilzilatil ardu zilzalaha, apal kanjeng Nabi. Iku kok amalno. Telung surat iki wis cukup digawe ngoni bojo telu. Awakmu apal surat Qul ya ayyuhal kafirun, nggih hafal kanjeng Nabi. Surat papat iki kok amalno, Gusti Allah maringi kecembaran, awakmu gak kangelan iso ngingoni bojo papat. Iki nek jenengan mesti takon lah gegere ya napa lho. Sanganane kok gak bahas kitab lho, ngoten titik-titik kula bahas kitab jenenge Fadhailul Quran. Hadirin, mulane kula kali ageng barokahipun. Ngenten. Kula tak cerita. Kala wau Gus Abdul Qayyum ngendikaken tarekote Imam Suhrawardi. Kula niki mboten kok tarekot. Kula nate dipun dawuhi kiai. Lho, penake gembul kiai ini. Bab napa? Diparingi iso ngaweruhi barang sing durung teko, malah wong Jawa nek ngarani niku sak jeroning winarah. Sidik peningale. Kula apal dongane. Ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya samidu ya da'hailutin lahutin dairahut mahin kaitob halut. Tapi niku gak rumanane kula nggih. Kok lut-lut tok niku ya napa ngono. Cuma enten sing jelas. Allahumma kshif qalbi minal ghaflati wa 'allimni ma lam akun a'lamu bihi wa bayyin li ma us'ila bihi anhu la ilaha illa huwa la ma'budu siwahu. Kula aturaken dhateng ulama sepuh, kula angsal donga ngeten Mbah. Ditolak. Lakoni wong roh sakjeroning winarah iku gak enak le. Kumunda-mundane ana tamu teko kok congklok. Sampai teko mriki ajenge patos nomor nggih. Untunge jejer ulama niku ngoten. Meh kula pasani. Kok kira-kira pun kula pasani ngoten mboten perlu lungguhten podium ngeten niki mboten ngono. Nyongklok wong mawon ngoten wis wenane. Sanes tarekat sing kula aturaken, tapi niki Fatihah kedah Imam Suhrawardi. Insyaallah Bupati Moro, sampean gak dadi lho ngoten malihan. Nggih Yai masih mboten dadi, kula niki sedekah tang panjenengan. Lho ya iku anjene sik tak enteni lho ngoten. Jadi enten mboten penake, alhamdulillah didhawuhi kaya ngoten kula mundur. Nah, Mbah Kiai Khalil Bangkalan. Mbah Kiai Khalil Bangkalan niku langgare niku imamane 3. Napa nih? Lawangi 3. Ngadep ngilen, ngadep ngaler, ngadep ngidul. Iku kula tanglet-tanglet. Ini tiang-tiang sepuh wong imaman kok ana lawangi 3. Ha iku mbek ngimami ngono lawangi dibuka iso tolah-toleh ini. Tibae ngeten. Zaman penjajah. Mbah Yai Khalil niku oleh berjuang belani rakyat niki total. Usume rakyat pundi-pundi niku kekirangan pangan, tapi Madura barokah Mbah Yai Khalil gak ono wong kekurangan pangan. Sebab
Mbah Yai Khalil niku peninjing bengok-bengok. Dulur-dulur monggo dene sing mboten areng pun Mbah Yai Khalil niku angsale wiritan selesai sajadah niku dikebutaken dhuwit ngene Maman niku zamane dhuwit kricik dhuwit putih klombrokan wong-wong niku diwelasi kabeh ya ngapik situ ae nek keluarga sampean luru ya ngapik luru ae nek keluarga sampean 10 ngapik 10 lho jenengane wong lho nggih padha kali kula lho ngoten nek gak nyulayani kok kurang lega ana sing keluargane situk niku ana sing keluargane 10 niku cik nrimani njupuk mek situk diadaisak. Subhanallah bareng duit kok kaya ngoten durung tandang wis melarat dhisik niku jangan-jangan ora rawuh sing minulya bareng wong Madura niku mboten enten sing kekurangan pangan karo londo niku diselidiki apa dundum duit cukup digawe mangan sedina londo penjajah roh kaya ngoten niku dianggit nyaingi kekuatane londo. Mbah Yai Khalil parani karo londo, Pak apa sampean jadi dundum duit apa sampean nyitak duit iya endi citaane tibae lambe niku citaane duit lah coba kula mriki mboten ngomong lambe kula gak ngarah tibae citaane duit penyanyi mawon gak gelem muni lambene ya kale bayaran lho katane oh tibae lambe niku ya penting lho ngeten ngene mulane kula niki masih keren-keren ya ngomong ae pelane ngeten isin mek kencengane ada hadirin londo dikandani kaya ngoten citane dhuwit niku lambe masa wah kemantene tepak guyon ngeten wih kula nek kaget eling kemanten ngeten kadang-kadang kemanten 34 sing jangin duwe anak dhisik wis babar sauni-unine kaya ngoten niku lho Mbah Yai Khalil niku dicekel karo londo sembayang duha nggo langgare sing ben isuk tetep Mbah Yai Khalil dundum duit lho nggo jero tahanan lho kok kober dundum duit lah kula lan niku dundum duit niku nggih niku lho sempat mlero iki sing Mbah Khalil temen niku sing endi engko iki tak cekel wong kono wis ana lah nek tak gembulno rono ya nek gak tambah akeh bingung dhewe londo lho akibate bingung niku lho londo niku wetenge pek-pek dodone sesek ngentut ora iso ngising ora iso pipis ora iso subhanallah wingung nerwetek angger sesepuh Jawa diparani wong disuntik ora mempan diobati ora mempan diboboki ora mempan enten sesepuh ditanggleti Mbah sakit kula niki tambani napa jawabe sampeyan niku polahane ngani ngoyo nang wong suci jenenge kiai jenenge ulama dadi sampeyan niki iso waras tapi nek tiyang sing sampean kani ngoyo sampean lebokno hukuman niku sampean tokaken parani gawakno kreta asale budale surung gledekan ngono Pak kreta Mbah lapo londo terus pundi Mbah
kula dherekaken wangsul nitih kreta. Bakso mboten purun sak monten kegiatane tiyang sepuh biyen. Subhanallah, kula mboten ngarani kiai. Nek wong kaya kula ngeten iki gak keduman dhuwit ngene lara atine lho lha ngoten. Lho napa mari kaya sampean ngoten ta kira lho. Masalah. Ana pilihan gubernur ya ke wong ngurus. Padahal ya gak dadi jagone. Dan ya kok dadi. Hadirin, niki perjuangane Mbah Yai Khalil dumateng rakyat Madura. Nggih. Nah, saniki bab gayuh dateng kemanten. Ya kemanten ini saking gak ono tapi insyaallah ya krungu nek gak turu lho ngoten ngene. Mbah Yai Khalil niku jelasaken wong iki nek kepingin bahagia dunya akhirat lakune mek siji, yaiku maca istighfar. Subhanallah. Ngoten niku enten tamu kenging mboten sami. Oke. Lek ngoten kula takoni karo siduk mawon. Nomor siji niki sampean keperluane napa niki? Meh nyenggol sing dhisik niku wae. Anu Mbah, gen kula niku peceklik pun santawis setengah tahun boten enten Jawa, lepen-lepen asad, sumur asad, wit-witan padha mati, ngambrak dateng Rajakaya nggih kathah sing mati. Kanca-kanca usaha sembahyang istisqa Allah dereng ngijabahi. Lah terus jalan keluar terus pundi Mbah? Ini sewu ringkes mawon ajane waktune wis bengi. Sampean kula ijazahi pokoke sampean lakoni insyaallah segera Gusti Allah nurono udan sing barokah. Nggih, Mbah. Tapi sampean lakoni nggih. Sampean sing kathah le maca istighfar. Matur nuwun, Mbah. Enteni. Sing nomor kali niki napa? Kula niki mboten masalah peceklik lah. Kula niki sudagar tapi saniki bangkrut. Dadi asale sugih malih melarat ke darat niku bangkrut. Lah nek syukur melarat ngoten sik ringan. Melarat ke darat jenenge bangkrut. Umpama Mbah kendaraan griya, sawah kenduwean kula sedaya. Kula dol damel nyaur utang mboten mampu. Lha niki jalan keluare napa, Mbak? Gampang jarene. Pengin sugih mawon gampang. Sampeyan kula ijazahi nggih. Napa, Mbak? Sing kathah le maca istighfar. Nggih matur nuwun, Mbak. Nah, sing sampeyan ya napa? Kula mboten masalah ceklek, mboten masalah bangkrut. Sing kula masalahaken bojo kula niku gelek ilang. Oh ngoten ta. Jane bojo gelek ilang niku enak. Awet gak kesusu duwe anak. Lah nek bojo kaya bantal ya bolak-balik duwe anak. Mboten, Mbah. Ya napa kula nyuwun napa damel nyrimpung bojo kula jeng mboten lunga-lunga. Umpama anak sampean kathah mboten ketun, mboten, Mbah. Nggih. Sampeyan sing kathah le maca istighfar. Insyaallah bojo sampean mboten lunga-lunga. Matur nuwun, Mbah, ngenteni. Mari ngono sing terakhir. Dalem, Mbah. Oh nggih. Napa? Kula niki mboten masalah keceklik, mboten masalah bangkrut, mboten masalah bojo. Desa kula niki kathah maling, kathah perampok. Pun loro kabeh masyarakat mboten saged nanggulangi paring perampok. Damel magri desa ngoten lho, Mbah, sekirane slamet mboten enten napa-napa. Nggih, sampean kula ijazahi sampean lakoni. Nggih, Mbah, sing kathah le maca istighfar. Matur nuwun, Mbah. Metu. Pun pamitan dateng Kamal.
jange nyabrang lautan niku tak omong-omong. Niki wau ya napa nggih? Rumangsa kula ketumpang isuk. Mbah Yai oleh ngijazahi. Lawang peceklek ya istighfar. Bangkrut ya istighfar. Bojo gelek ilang ya istighfar. Akeh maling akeh perampok ya istighfar. Mboten keliru oleh ngijazahi. Jare ngoten rene. Lane gak enake dadi kiai ning ijazahi terus dianggap keliru niku gak enak ngoten. Lah nek jare kula bak keliru bangga lho ngoten sing penting ana wejanine lho. Ben balik mawon napa nggih monggo pun balik timbangane ki dilakoni mboten hasil balik bareng balik sowan lho kok kaya wong ikoman jare Mas Eko nggih Mbah lha napa mriki malih ben sewu Mbah mboten keliru sampai lengi jaga subhanallah Mbah Eko niku ayem mawon nggih sakjane leh kula ngemehi ijazah niku mboten keliru. Cuma sekedhik mboten kula dudono dasare. Malah niki kabeh niki nek ana dasare niku penak ngoten. Nggih. Nek klirune mboten keliru. Dasare sing dereng kula dudono. Terus pundi Mbah? Monggo dibuka Qur'ane. Dibuka diwaosaken. Tadi cek koyok ngaji temenan ngoten lho Quran ini kan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa 'alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Gusti Allah dawuh istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nuwun sewu dereng nggih. Umpama sampeyan niku dosane ngebeki jagat lajeng sampeyan oleh maca istighfar niku temen disepuro karo Allah mboten ngarah nek sampeyan kecemplung neraka mesti mlebu swarga. Lho monggo diangen-angen derek swarga niku lho disunggek istighfar. Napa malih mek kadare udan disunggek nganggo istighfar. Pokoke temen Allah janji yursilis samaa alaikum midrara. Timbang nggih. Pokoke temen istighfar. Dilungkas udan tapi udan barokah. Nggih. Lah masih sampean nggih ngoten bangkrut. Larang pun diregani harta benda sampean sing entek karo swarga. Nggih larang swarga malah nggih. Sampeyan gelem maca istighfar. Pokoke temen maca istighfar wa yumdidukum bi amwalin. Jelas sampean jangan diparingi sugih luweh sampai harta benda ini mboten mentas mangan. Nggih mangke. Masih sampean nggih ngoten. Bojo sampean gelek ilang. Tiang niku nek maca istighfar ke swarga, nggo swarga niku lho oleh bojo widodari. Sampeyan tak takoni ayu pundi bojo sampean sing gelek ilang karo widodari? Ha, nggih elek bojo kula malah. Ngene. Lah wong widodari kena disunggek karo istighfar to tane bojo elek maneh gak kena. Oh. Masyaallah. Nggih. Oh nek ngene ya malah kudu ayu ae. Lha malah. Iyalah wis sembuh. Istighfar. Jadi bojo sampeyan wacana istighfar mawon, mboten lunga-lunga tapi janjine Allah wa banin sampeyan jange diparingi anak kathah sholihin sholihat. Mboten napa-napa, Pak. Lah masih sampeyan nggih ngoten. Desa sampeyan diubek maling, diubek perampok. Lah nopo sampeyan susah-susahne bengi direwangi melek nguber maling nguber perampok. Mboten ngarah sampeyan menang mbek maling mbek perampok. Betah malinge melek timbang sampeyan. Tapi nek sampeyan wacaken istighfar
Gusti Allah janji wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Desa sampean dijogo karo Allah. Diibaratno istighfar mlebu swarga, nggo swarga niku gak tumon perampok, gak tumon maling. Lah sampeyan gelem maca istighfar, kula yakin desa sampean jange dadi desa baldatun thayyibatun wa sallallahu alaihi wasallam. Semua adalah menjadi contoh yang baik. Oh nek ngono-ngono ora bab liya-liya, masih bab rumah tangga niki Kanjeng Nabi iso dipandang. Satu gambaran Kanjeng Nabi rumah tangga niki nggih natos bentet kali keluarga. Malah niki mboten kula critakno kathah, jejer telu mawon nggih. Ana kalane bentet niku sebab salah paham. Ana kalane bentet niku sebab penjalukane wong wedok. Ana kalane bentet iku sebab dikacu karo wong liya. Lha niki kudu dieling-eling. Masih kemantene gak ono aku ya ngomong ngono ae wis ngono ae. Nggih. Telung perkara. Napa nate Kanjeng Nabi niku soal rumah tangga dadi salah paham. Nuwun sewu. Kanjeng Nabi niku garwane kathah. Lho kula cerita garwane kathah nipun kathik loro ati kok sangkakno sponsore wong wayu mboten ngoten. Pancene kathah garwane. Cuma Kanjeng Nabi niki saben dalu gilir. Satu saat Kanjeng Nabi wancine gilir dateng Nyai Aisyah radhiyallahu anha. Kanjeng Nabi mantun ngimami saking masjid, madarane niki kraos sakit. Kanjeng Nabi nek jam pimit niku mboten iwu-iwu, cukup madu. Nggih. Jarine Quran yakhruju min buduniha syarabun mukhtalifun alwanuhu bihi syifaa'un linnas. Jadi Kanjeng Nabi jampine namung madu. Padahal garwa semonten kathah sing kagungan madu niku namung Nyai Saudah radhiyallahu anha. Kanjeng Nabi medal saking masjid langsung pinarak dateng Nyai Saudah radhiyallahu anha teng ngriku ngunjuk madu. Yang ngunjuk niku nggih mboten kesusu-susu. Contone mawon ngeten. Iki conto lah ngoten nggih. Kena-kena bismillahirrahmanirrahim. Lho niku wong conto lho ngoten lho ngono. Dadi tiyang ngunjuk niku mboten kesusu-susu. Lho Kanjeng Nabi rawuh dateng Nyai Aisyah radhiyallahu anha telat. Kanjeng Nabi niku lho dibasek. Mboten diwawuh kalih minggu. Bojo akeh situk gak wawuh. Ndas niki ngeluh. Apa maneh bojo situk gak wawuh pisan. Ya iso turu go emperan barang. Ya, lho ngoten niku Kanjeng Nabi niki segala sesuatu niki sing dipadosi niku mboten bab keserone. Jarine arek sakniki yang dicari adalah solusi yang baik. Uswatun hasanah. Kanjeng Nabi tenang-tenang ditanglet-tangletaken dateng pembantu nih. Lajeng kepanggih solusine. Salah siji pembantu niku matur, Kanjeng Rasul apa? Nyai Aisyah radhiyallahu anha mendel tangune kalih minggu. Niki namung sebab salah paham rawuhe panjenengan niku lho radi telat dateng pundi. Kanjeng Nabi ya Allah. Aku mampir nanggone Nyai Saudah nginum madu. Tibake sing marai ndadekno kesalahpahamane rumah tangga iki adalah madu. Mula sangka dene iku aku sumpah wallahi aku gak bakal ngombe madu selawase.
Lho kaya ngeten iki lho wong utusane Allah. Malaikat Jibril mandap langsung beto ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Nabi, lapo awakmu kok ngaramno barang sing wis tak halalno nang awakmu? Oleh kok haramno iku mung sebab remeh. Awakmu mung kadar kepingin diwawuh karo bojomu, tabtaghi mardata azwajik. Balekno kudu dihalalno maneh, wallahu ghafurur rahim. Apa sing keluputan do awakmu gak ono babar pisan kabeh di ngapura karo Allah. Adan kadang ayat niki nggih bingungaken. Kanjeng Nabi ngaromno apa tibake mardota azwajik mung kadar kepingin diwawuh karo bojone. Ibab kesalahpahaman. Mulane kula kali panjenengan rumah tangga salah paham niku lumrah, tapi harus dicari solusi yang baik. Kadang-kadang niku bab